kumpulan akhirnya saya juga bandangnya murah jadi apa yang tekan timbul ini itu yang macam kalau dari selalu prakuliki dan sedaya dalam program seperti disebut ada istri ko anom asal dan hari saking sari-saripun bumi minangka syukuripun saking sedaya kadang Dateng rasin pun sedaya ngaluhur pun kawula ingkang wonten tlatah kantor utaminipun ingkang wonten tlatah inggih sedaya ngaluhur pun kawula ingkang sampun sipari dateng jaman kelangan kanthi sungguhipun pangajap tansah dipun paring pangampunan sedaya lepat dosanipun ingkang sauturan malih nggih menika jenengan ngangge sarejahipun kocok bakal wadah sarwatarkan ijen-ijenipun hujat kulam tigan bumbu wungkulan jengkatigan toya wening
saritanipun kangge mujudaken dhateng asihipun kapelagam ingkang akal cikal bakal sekakal wonten ing tlatah dusun ngandhap dusun Mojorejo ingkang madya kelas kawan gangsal ingkang ingkang satara malih inggih menika lujengan ngangge sari-saripun sekul suci ulang sari ingkang medal saking sari-saripun bumi ingkang dipun rakit lan dipun racik dadosipun wujud sekul kabuli lumantaran lujengan ngangge sari-saripun sekul kabuli kinabulana sedaya panuntunan kinabulana sedaya kagayutan pun kadang kula sedaya ingkang ingkang gansaripun sedaya panuntunanipun para kadang ingkang saturan malih inggih menika cakupan arupi berkakas pawon ingkang arepipun bakal kasumbatan lan pasti wonten menggayipun Gusti ingkang makarya jagat sedaya menapa kadang ingkang saturan malih inggih menika ngubengi suryanika ping 3 lajeng disalap wonten prasasti nggih. Monggo. Loka saranawah yayat nika sembah ulun yung tan ana wani sang wiratoni saking tahal. Balik Junari niki ingkang bunceni kawitan kali pesen pokoknya wis mlaku ndak ditutup sisan nganti buntase matur nuwun saged Pak Jun kula melangkah mboten gadah napa-napa kula kali Cak Narto menggadah tekad jenengan bunceni ngantos nyatane niki sing salajengipun banyu mili nganti dening Yang Mulia Bante nekaaken napa ingkang kula kali kanca-kanca butuhaken. Terus rande niki terus dawa disengkuyung leluhuring awake dhewe ngantos dening kanyatan. Terlepas saking prabedan, terlepas saking umete kahanan sing kadang-kadang ora tinemu nalar. Menggah niki angka setunggal TKT wong wujud kebanggaan. Salajengipun nek wis wujud niki murni persembahan. Jane badhe kula persembahaken dumateng Danyang Katon RW kepilih Mas Danang ranten wonten pemboten wonten wekdal nirikaken nyintunaken panjenengan kekalih kinarya sesulih lan mangke kersa panjenengan nampi persembahan menika salajengipun dipun tetakaken dipun lajengaken dumateng Bapak kami tuwa
mengke kersane bapak kami tuwa nglajengaken dumateng Pak Petinggi salajengipun monggo kersa nek sampun dumugi wonten ing wewengkon ingkang paling inggil wonten desa menika. Dados sepindah malih mboten gadhahi akah napa-napa tan liyane niku. Lah dene salajengipun ngleresi kok ya dilalah kersane sing gawe gesang. Kok ya moro-moro kula niki dipilih dadi pengelola desa wisata sarengan kalian Pak Suwono. Lah niki mangke Pak Su sesuai dengan tekad nek wis mari ketata ben diatasi arek nom-nom. Sakmenika diwakili Mas Proy kalian Mas Erwin. Nah nika mbuh piye carane ngolah ning niki dereng kula pasrahaken utuh. Mengke Pak Jun utawi Pak RW Pak Su menawi nika pun dipaesi sing ganteng, nek pancene kakung dipaesi sing ayu, nek pancene putri monggo sareng-sareng dipun pasrahaken, monggo sareng-sareng dipun serahaken dumateng ingkang mengku dusun salajengipun nyumanggaaken. Nggih, niku ingkang kula aturaken sepindah malih matur nuwun sekembang sedayanipun kadang kula ingkang katon ugi kadang-kadang para luhur-luhur ingkang tansah nyumbuyung lan pinarak lenggah wonten mriki. Yen boten saged sae kawrapti mboten wonten panyumbuyung panjenengan sami kula kaliyan Jak Narto sanes napa-napa. Tapi napa-napa nggih sanes kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Namo Buddhaya. Om Swastiastu. Shalom, salam kebajikan. Gracias.